rasanya kuecut seger. Ndeknya aku njajal. Kayak apel. Mbak, nyuwun tulung lagu nggih, Mbak. Kula tak ngeblok. Terima kasih. Minta tolong ya, Mas. Mau ngevlog. Oke guys, kita belanja di pasar aja. Aku apa beli telur juga. Papa, please. Please, Pak, tulung. Tulung, Pak. Mau. Dene mau dilarang, dene mau. Makanya judono kuwi. Walah. Awas ki yo ndok iki, alon-alon pong, please. Nih namanya ini warna-warni, ini coklat, warna-warni, warna-warni, ini coklat, ini Kerupuk. warni, kerupuk, warnanya Apa golek akeh? Ya kuwi, apa kayak sayur-sayuran iki nara kuwi. Ya kuwi wortel, brokoli, terus engko enek apa jenenge kuwi daun bawang dan lain-lain. Kayak Bu, apa nukokno makpah ketane gak salah guys. Oke guys, belanja ngeplok guys, di samping ngeplok guys, vlog kereta. Penaan tuh ikut kuwi. Aku ya pengen tuku kok. Bisa ditempel nang Jadi gak usah bingung tripod. Penting nek kaca nek tembok. dulu aku cantik ya Allah. Ada iso. Dijaluk mau muring-muring ya. Jalan apa dikai kantong karo mbake dikai kasih kantong. Ya teh. Kusel do sabar. Putri tidur. Mangan apel. Iya. Iya, mak. Lah aku terus buat kakak notin sapa aku yo enak komen. Makanya gini guys tuh. Makan apel. Makan apa ini? Makan apa ini? Sambiku jadi beltes loh. Ije enek beltes. Halo Aunty Angkot, Kinara beli apel. Kinara makan apel loh Tante. Kinara makan apel. Ini apelnya Aunty. Apel Aunty. Apel. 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 Situ masukin yang ranjang mama loh. Terus guys biar pilih dulu ya. Mbak nganuin. Ketok bokong Mbak. Gawe apa, Mbak? Pola. Tapi Apa? Mbak Kok masuk ke piye teh iso ngono iki? Pola mang piye? banyu entek. Sat. Lah kowe mang bandang e kowe. Embah. Aku wis gak tau ndang aku iso iki. Apik Mbak warnane. Aku wis pengen masak dhewe lho tenang urip kuwi. Saumur-umur aku masakno Kinara ra tau gosone ra tau iki. Iki terus bi. Lah ra aku piye kuwi? Ya Allah aku panciku mau duwe siji tok kuwi. Apik Mbak warnane. Sing lho, Uniqlin.
Iki namanya itu Black Golden. Iki piye carane? Lah banyune yo alay kok digodhog entek. Kok kenapa po? Ya Allah ditunggoni semara sprene. Geni. Ketoke genine mik gedhen mau. Pancine mau siji kuwi tok, Mbak. Aku sing tak masakno pinara. Wis ki lho, wis tak brosengno. Apa kuwi? Panti gosong. Kenapa dibuat? Ora iki lho nek carane. Iki Wis ora usah rene kowe milih. Godhong ambek sitrun pakai garam, Pong. apa? Sitrun pakai garam. Awas nek tas anakku iku panasen. Tapi kok ya iso, Pong, iso ilang, Pong. Iso ilang, Pong. Makanya ana tuku panci iki cuma siji tok. Lah sing ape roh nek dapuranem ngono panci sapa? Ya kan jaga-jaga lah kabehnya. Kok kita kan Orang tuh jempe rusak cang iki aku. Aku gak ngerusakin Mbak, tapi ki banyune alay iki. Wong melok ipo. Ayo banyune aku godhong paling ngesat. Padahal kan aku gini-gini kan tak tunggoni. Boya wis tanggung jawab wis sutoh. Gimana Mbak Sis? Kei sitrun. Sitrun iki yo mak pah ndak duwe ning kene. Wong wis dilarang Mas Dimas nganggo ngono-ngono kuwi. Baking soda ngono lho, baking soda. Dikei garam, kayak cuka. Wis digodhog banyu panas. Yo nyama bu gosong iki Mbak nek masak. Kuwi godhog sampe banyu, Pang, banyu. Kayak banyu Iku sih. kamu ambune tok. Engko nek panganan aku masak ning kono, empasine kinara terus dadi ireng. Kan biyen kan tuku iki kan nek sing adi-adi e. Kinara. Lah iya nganggo iki isih. Gak iso kan ceper banget, ki mak dienggo goreng-goreng tok. Walah kae. Kuwi yo padha ae digosokno Mbak Palupi. Bolong. Aku banda kuwi rusak kabeh, guys. Mbak Palupi, sing repa, Makpa. Aku lagi ngusak pisan yo. Padha ae kowe golongan karo Makpa karo Mbak Palupi kae. Ya digosokno kabeh bolong kabeh kuwi kok Mas Sami. Walah masih Mbak Palupi kaya Mbak Jos yo. Sak omah walah ambune. Soalnya ditinggal lunga gak sih? Iya lah kae. Ya Allah. Dene iki ngide, guys. Ngejangan. Padahal aku wis ngomong Mbak engko bengi tak ngete dhewe ae. Ora, dene iki dinget. Ngonane dicuwilikno ngono ae ya, dicuwilikno pol. Lah, lah aku kan gak ora dene gak ngomong nek apa jenenge nek ngenget. Terus tak tinggal ngonteni sak konten ning cepu bengu-bengan kowe. Kowe tekan omah wis puwereng, omah wis ambune wis alah wis gak iso wis mbok. Iya, kok makan terus. Garah Mbak. Ngerti. Iki piye lho? Memang saya asli urung bar. Oh, alah. Urung bar. Urung bar. Lah kok Ngering makan ngene. tak delok kok kono kok ngene. Terus gak apa Mbak dijabut sik ae kono kok anu dene. Ya wis kok ben. Kan Ya wis guys, ngono ae guys. Engko sik. Iso diresiki, Mbak. Iso kok, iso. Iso. Tapi warnane lo jek ngono, Mbak. Tadi kan seenggaknya kan gak ireng banget. Sosol ki. Wis tak guring-gurine ya, Mbak. Enggak. Gurine nene gitu aja. Tarang ngono. Nene kenane wis kayak ono ki apa tengane kuntur warna. Iki yang mau maling sik guys, gak nganggo cuci kinara. Oh gitu. Tapi wis lumayan resik oke, guys. Wis kok iso kok, gak sing cek wireng kok pernah gak makan. Iso kok dinggone. Iso wis ta. Kan iki kan dibainya kan tukune kan bahannya yo aman jare akrilik Iya. apa ngene. Oke. Kok guys? Oh. Kan bisa kayak diumbah mek sabune iki narang kok. Soy. Iso mbaknya. Ngene. Iso enak ki seger. Kinara enak. Enak, Dek. Enak seger. Iso, Mbak. Mbok ngene cak yuk. Wis resik ya, Mbok. Udah.
buktikan jare iso. Enak iki. Cegeng ya. Cegeng. Masa ayo nek dene iki mau sampai 29. Iki biaran aku adekku lho. Ya, jadi anu lho ya. Oh, aku tapi mau jalan TikTok. Nah, TikTok kan ngomong kan, 0 sampai 29 itu idiot, aneh. Sampeyan kan rong tes aki ya. Kurang. Oh, gak usah dites, ini wis ketok Bagas. Dari pola kehidupan sehari-hari. Wis ketok. Enak. Ada. Enak. Kendok kayak gitu canggih dari tante. Gue dong wes dah. Candidan. Kecanggihan. Ambil bawang putih, Rene. Dinara jadi lagi. Mari Gak iso 0,5 iki. Wih. Aslinya aja, aslinya aja. Adekku ya. Nah, Kin. Ini itu adalah lagi enggak Dinara? fenomena alam. Fenomena alam. Iki dene akan apa jenenge? Mbak Endah kok masak piring ku lho. Ini lho. Pas bukae. Mbak. Saya pengen kono sampean lho lah. Nah, Lagi apa semong mak ulo Dinda. Kin. Jadi bawang putih ini disegar kan. Terus delok ra. Terus tangannya gini iki digegek ning gone getah-getah gini. Di ada nggo sing kuning. Lho kan masih bisa kene ambek Oh, kayak kono. Bismillah ya. Bismillah siap. Hei, semua itu harus positive thinking dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Salah, keren. Jus. Peletak. Jus. Taur. Wong pancen tangan keple. Mending buat sikok ngene, mbok iki ngene guys. Engko putih telur terkontaminasi. Si Oki mungkin bawang putih kurang merasuk sampai ning bori. Ya pangan ya pamah. Ben merasuk. Kan aku duwe tempat sampah lho ya. Pret. Emangnya tak kongkon gawe no Facebook. Linda. Kan malah deklek kalau Edit sih. Linda. Editem kok sek iki mama Mbak. Ya Bisa Ki, Dindani pinter le aku ki asine iki. Cuma tapi kayaknya aku salah sekolah. terus Kudune aku ning gone swasta tapi malah negeri. Terus Ono. hubungannya apa? Karo aku hubungannya apa? Ya semua kok sik ben aku pikir aku. Ketake panas kebul. tangan bertepuk bawang. Ayo. Wes, ndang anak sijine. Wes, nek ngono wes pateni sik, guys. Kenapa, Pak? Wah, kira tak mangan wawah mentah, tak kanyem-kanyem terus. Mari ngono Mbak Jessica ngomong. Jajak iki sing tenan. Enak utahe ide ngono. Terus mari ngono gak tak browsing. Jadi iki malah rasanya kok semongko guys. Terus tak browsing terus itu apa Google ngomong jadi nek mangan wawah mentah iso keracunan. Tuhan aku baik-baik saja ya guys. Muga-muga iso bisa konten. Amin. Wes pateni ya pakai mumet kira koran ndok sak ae. Aduh ya Allah. Jadi kayak daun bawang terus mari ngono dikei apa jenenge? Dikei apa nih? Dikei bawang goreng. Janji tante. Pas tidur guys. Deloken. Mas Bobo emang sore saurunge maghrib tapi terus mari ngono mang ketangi goro-goro apa jenenge suara banter mang terus mari ngono dene tak puk-puk neh terus iki turu. Jadi cuma sih kok ngene ya.
Anak sapa ki kowe. Itu lho. Gemes banget ya sih mantala mbok. Ayo mbok kau mulai. Ini tak mulai guys. Menggemaskan sekali anak ini kok enggak. Salto nih. Masih. Dek. Mendem apa dek gue? Astagfirullahaladzim. Kinara. Dek. Mana kira apa ide? Salto.